Spesial untuk warga masyarakat Kembang Kerep RT 10 juga segenap panitia penyelenggara. Terima kasih. Konco-konco YouTuber matur nuwun luar biasa. Aku pancen wong sing tuna aksara, ora bisa nulis, ora bisa maca, nanging ati iki isih duwe rasa tresna kaya tumrape manungsa. Aku pancen wong cilik ora kaya raja, bisa mangan wae aku wis trima, nanging ati iki isih duwe rasa jroning batin satenane pengin kondo. Gedang ajang pinco saiki wis ra kelingan, piting pringe garing mbok apusi awakku yo nganti garing. Klaras kodhong gedang sing gagas saiki wis ra kelingan, ketiwasan melu nandur tresno aku ra keduman. Yo sing sabar. Pancen yo dudu jodone, nek wong ngilehi wajibe balekne. Aku pancen wong sing tuna aksara, ora bisa nulis, ora bisa maca, nanging ati iki isih duwe rasa tresna kaya tumrape manungsa. Aku pancen wong cilik ora kaya raja, iso mangan wae aku wis trima, nanging ati iki isih duwe rasa jroning batin satenane pengin kondo.